bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah Den Mas. Iki nganggo ngobok lambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadai mendadak. Utuh. Ten Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Karpe yo. Ten ini Nduk. Oh, Aku bapak. Uduh iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ru ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carike urut. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kencang. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos ndi ndase bulos? Bapakmu. Aku wae pengen ndase. Oh, yo. Cih, wilujeng dalu mak jange yuli mbok. Nggih. Nadianto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klidik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klidik. Leresipun mengkaten mak jange. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, kersanipun slamet dunia akhirat. Amin. Hidup yang bermanfaat insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wah, niki Mas, pripun? Kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan ngriki. Oh, nggih ta? Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wontene ragi mlebet pun benten kalih ingkang tahun-tahun kepungkur. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas. Alah diaturi sedaya cemawis Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Liti nggih ngono. Sami kalih kula nggih to. Wis dadi unen-unen. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Terus kon nyosor napa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika
grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking kathahé keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dipeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggo naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging nderek-nderek dana driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Klidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten-ngendikan ngoten. Alhamdulillah. Lah sirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Terus ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjang iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora. Iya ngopeni pitik iso bati. Nek ngopeni kancane mburi kuwi wah apane Alfian iki. Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Ndoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya ndoke ora utuh mek separo tok iki. Ya niku utuh ya. Nggih niku. Ora dipoto kok ngiringan. Mula alhamdulillah niki percontohan pitik horen ngene. Ya Allah, ya Allah. Lah wong jenenge ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine, Ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ya aja meneng to, Mas. Jenenge. Wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan iki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong. Selamat malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki menawa cewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Jur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi ngrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih, Mo, kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa mesem iki lho. Apa ndung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah Seliten capar kok mesem. ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Aku ya seneng kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Lah piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku iki kok kangen lho karo Mas Klidik. Matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Saya to Mas. Oh jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih. Nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klidik. Lah niki sing dadi catetan niki. Nggih. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klidik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klidik mesti ketemu karo jenengan. Dadi yen iki katut. Wow. Ngono. Seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Ngono lho. Padha karo dalu mlika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing mirsani kathah. dalu mlika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho.
Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dadosa teman-teman. Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongakne iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Anak mantune didongakne apik lek wong tuane iki nun sewu bubrah. Apa ya ora iso Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asyati kali Pak Gunawan nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan. Lho, Kowe nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane Blu Kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan Gunawan. lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk kalah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokle Blu Kuthuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Nah, terus profesi. Tapi asline lho iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Tak Nek- ngomokke apa? garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngapa nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran Sik. jeblas lho. Ora anger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindingan arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Panahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi kluthuk. Ora apa Mas Ben. Ora Sakurune wis ngawur. Aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukan lambene. Ya kok iso lho. Yen nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Loh, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosok sosok ketar-ketir aku. Iya apa ora? Lho, Wis iya apa ora? terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Jadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi orang mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Ora kekrek lambemu muni ada. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton apik kok sampean piye coba? Mas Ngambek. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane moto nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo ngambu.
gunane kuping nggo, Ngrungokne. gunane lambe dienggo, Ngomong. gunane tangan dienggo, Nyandak. gunane sikil dienggo, Mlaku. gunane ati dienggo. Ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu. Sik. Kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Ya apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lho iya. Oh, nggih. Nyawa. Iya ya. Aku ngene iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Lho, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Mare klitik gawe luwengan dhewe iku lho, Manas. Ora kok perkara ngeten niku, Gus. Ora, mripat nyawang tok. Iki kambu tok. Esuk-esuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arep dina wingi nyekel mek lip ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? cempolo. Kena mboten? Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib untuk Aja. loh, ngewene. Lah ya wis ben melu ndongake ora. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik no. Ora usah ngomongi. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenenganmu Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, Aja berarti ngomong. kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo, omong. Lah ngene. Ngene. Abang rapo. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku iki kekuh ora. Masyaallah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rosa, Loh, atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Tapi yo Piye ta padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilem. piye kok, tek yo? sing ngempet ati penting Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Tak mangkok merah. Ah, Ketok lek jenengan iki nun sewu. Gila. Belakonmu kecipian lho. Kok setok kok tembungmu. Setok. Happy chef, baby. Happy wife, happy life. Apa kok? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. ngantek 5 tahun. 5 tahun riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok dipol ki mepet tembok madhep ngulon. Cakemmu ya apa neh basa iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kuwi sing mlengo sik. Iya. Salah to calon domo. Nggih mboten Mas? Mbok. Loh, kok mbuh itu? Oh nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku arek seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho, iya. Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut dewe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Allah. Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Nggih. napa? Kok Loh. nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi ya. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik Lah ora. bojoku go wedi ya.
kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya yo langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase bah gede. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layak no, sikile nglumpuk kabeh. Masamu mentok ya. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa? nglumpuk. Bayumu lho. Ora. Kuwi mbakmu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe driji klumpuke wong mentok kowe to. Kosek ta. Nglumpuk ki rapi saking rampinge driji iki lho. Aja gelo, nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Ya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Oh, Bojoku mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lo? Akhire kula tukani skincare, Bos. Weh, Tak tukani skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok godhok kok. dadi bojomu Loh, waktu mbas iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tembaske Tak krim. tukang skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakainya kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya, iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. rata ya. Nah, wis. Kulitnya belang kayak tekek. Mas. Ini. Iki malah celelekan. Iki diruwake tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa aku ndongakne keluarga kowe ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi lho. Nah, internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki ning Ngono lho. ngopo ngono. Ya mie gula gombal. Malah mambu telek pitik mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e sih. Ndas ki kepala. Heeh. Kepala ki saka tembung ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sih dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho. Weh, dadi wong contoh perkara pitik sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Papa ki paringono panjang luso, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Yo ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Loh, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku ngoten seneng. Heeh, kuwi kepala. Kepala. Kon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak. Intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ading. Kaya marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono bane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah.
Wah, Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem ati. Iya nak iso aku. Ono ki sedulur sing ngawange wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhone terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Do ki sak do ki dono rasa. Dono rasa ki sing penting ngandung rasa sak menembane bengi iki ya dono rasa warga masyarakat sak menembane. Sedekah Alah. Angkeme. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Doneh ki dono driyah. Dono driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Lang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Dodo. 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 Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwi ki apa wajar suwi. Suwiwi susu ki saka tembung suwiwi. Dang cak-cak ora. Sing tok kalem kok gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngentut. Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut yo kesehatan. Iya. Mergo rasa ngentut ki lara. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Neh pusate pahargian bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngono seperti. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing burung. Brutu Kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Harus dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi. Mumpung ada duwe. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokne anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ora ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh, ngoten. Siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaran turun. Selamat malam Mbak Tatin Sugeng Dalu. Inci Sugeng Dalu, Mbak Limbu, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris.
saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok priyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Hmm. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati kok dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojo ki ndek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah kok ndase mbledos. kaya aneh. Sampe jenengane Aku jamu. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Banner. Bojoku tak taleni nang gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana tak cepil linggis kok cengele aja. Mbok rasio-sio nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba juga mau kok iso kok nuturi. Wong wedoki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok rasio-sio karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to ngrasa demek-demok? Oh, saya tahu ya, mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu e jan kok Ale. celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Betul. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene Iso seneng mbok. ora. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukokke mas-masan. Lah, masak mole kalau bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Hmm. Melaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. nganti kentekan Ngantek diji. kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Wis cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono ya piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ono to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lagi kan Iki ganggu ngopo apa tak to? jare? Ono, ojo rono. Ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ya omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya Injil pripun? Aku ya seneng kok dibae. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah untungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah nang kene. Ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih.
Ya, dandan Oke. gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame Setya Tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok mengleyes-leyes kudu Ini ambruk. lho, Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbok dudoke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Oh dadak do Rene. Rene. Ya nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh, nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe sampean gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho. Mosok Apa? nyambi bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ini ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik muda kalau Aku gitu. ya ora kelingan nek bengi iki ro dhek to ya. Ora Kuwi kok aku tak resi isik. Sama yange. Pamintaku Nimas Sidowasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Apa to Takoni sapa? Kurang wayahe yo. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya Kula. ngene wong nandang asmara diajeng tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng tadi. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan Gak menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Ya apa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina Kenene sawah duwe ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae kenang wong tok. Iki Ini apa ta? ibaratnya iki roman ngono lho. Oh ya mana wong kae lah. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok njuk melu-melu padha kaya Oh. manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono malah. sing mbok sawang manuk sing sisin diajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Mana lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 saya keprok ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek uyung adek ya, Pak. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Iya, Mas. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Gini diajeng. Lamun kok kemucing to Kang Mas. Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas caketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu diajeng. Anu to beruntune ya. Kowe dibasake alus ngono lho ora. Gini coba. Gede, Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas Didi terus. Ayo. Aduh, caketing ati.
bluk-bluk. Iya tak pateni ngopo? Pokok senengane. Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Ngekel nek. Saya Aja nembang kok ngekel nek. walah. Ya. Wong kok leh mundhe. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Domeng aja dolanan lampu. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh ya? Aduh. Ya. Ya. Oh, melu kae. Temi ora yak-yakan. Hei. Aduh, tas kok Kayak son horeg. manca. Lambune kayak sengok lho. Sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Konti. Yen cedak tan. Yen sedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Ojo gak cipok loh. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih. Ayo. Sita asih pindah. Apa amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan Mie mie godhog. goreng. Amin tuna. Pintuno Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih perayaan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setia satu. Nganti saiki. Nah, iki. Wah, apik tenan selone. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora. Coba. Coba ganti pethik Mbak. Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku kok Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Apa nih lo Mas? Ternyata. Oh kurang kenceng kurang isih. kenceng, dikencengin. Diuntir. Nah, coba petik nih dipet.
Ya, lanjut Mbak Tatin, tebangnya. Andika pengayomanku Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Guru. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri, monggo. Tel kae kumpul. Bakal ya. Kaya kuku satu Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya, ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan
Nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Piturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi. Nggih. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Anakku ndek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. Nduk amanah. niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sebenarnya iki ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek awak dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? turane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gantos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, Cak. halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Yo enggak. yo, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek nggak ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye Jajah? Loh aku ini, aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didoni. Amin, amin. Muga-muga ngasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke, dibawani Nggih, sik, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Linggo. Iya, iya.
iya apa nuk? Nuk ki ya Duduk. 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 Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggak kene. Terus no Cahayu. Mbah Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana walita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret belummu. Wih, wong lanang ora dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Anggelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Bener. Joke. Dodone rodok. Neh, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Dilacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling ngono. Ora. Ayo lanjut. Sontakan waretane. Madhep ana ben ngerti ke wong-wonge. Lah kepadene iki lho, niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih donek ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Lah, Yo. Klowe rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. lah malah mbok rokok ngelokno boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo wong. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Dik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Ah, ngapa dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo apa kok solar. Udah ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layak no riuk-riuk. Besok.
Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu anget mau. Bariki aku pis. Biar ngedok. Sumadep ras sing tias. Ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Dok. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Nek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba dah. Halo, itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo. Kan, yuk, aku balikmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan di. Sumadep Sing tias ingsun Kang Mas ingsun berasapa senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dang rem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. lintang wong bagus ngenteni taklammu megaeng angkasa
Monggo, lanjut. Catatin. Tembak kangen. Monggo. Terima kasih, matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Apa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan kok. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting, Excited sing loh, penting, Mas. Ya. Nduk, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal
Duk. Waro kok Suara kok suarane. Waro kaya aku pol. Suara kok suarane. Nduk. Ah, lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Duk. Kurang gedhi. Duk. Nah, grokan. Nah, gede meneh. Gede ke sithik. Kita maju ngono. Duk. Pripun kok Bapak? Sutimen. Siapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alah jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya, Bos? Maksudnya pripun? Kengsel. Pripun ta Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo Maksud sliramu. aku sik ta Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready belung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggoot di niki omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Masih Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kok iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak cempluk wis arep didhauke Apa kok? sesuk. Kowe anu cempluk melu Mas BG. BG sangusi cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Masih Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jeri bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Kowe kok ani Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? iki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Masih Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Masih Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Masih Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Masih Broto, Cak. Aku senenge mong karo Den Masih Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Masih Broto iki ketoke sukses kok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki
Batal. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599,76. Mulane kuwi mbokne iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar sare sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. So anakmu niki lho so. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, ngene lho, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak tak kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadai ngono. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Ten, ini Nduk. Oh, sik. Aku bapakmu. Uduh Sita, iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ro ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. kok, Ane Mas. ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Dan- carike urang. Dan- Tak kintang-kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak arep senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos ndi ndase bulos? Bapakmu. Aku wae upik aku. ora ndase. Oh, yo. Ayo lele. Oh. Tok. Den Mas Broto. Bapak gundulmu. Aku Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ono kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho.
Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya gini, Iki piye to? Ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki para tuamu. Guna secok. Guna secok. kok Guna Sentu. Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Hei, Ya kene kowe muni ngono. anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki? Ah, Den Mas Broto. Sabar ya. Iki ki Ramaku. Iki sapa? Ben, Dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk Ora kok. nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Kakek Ora Nggolo. iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambut urungne entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambut urungne Sabetke Ponorogan ilang kowe. depane Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangane. Ayo, Dok. Resik bapak. As. Kakak. Aku nanti. Budik lho. Ngapa? Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik.
Nendangi gares ki lho. Gares rasane kini langsung sebentuk. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Dua rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya ngakoni- wingi. aku ngakoni kalah kayak golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Ben Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santai jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki dayang naik dayang. Dayang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Paras. Bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Oh, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji desa aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei. Ocan talahat. Cendel. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan desa tak umum. Ser bleset. Mantan. Ujian. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak. Malah parah. Bapak, Napa? adus Bapak. Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si cempluk wasiah kadhaup dening Den Mas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Napa dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bet nyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Yo, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oi, oke. Jengleng. Mangsa. Ayo, umbul-umbul melambyangan. Bangga tak jengleng. Ayo, Bos, jengleng, Bos.
Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Ah ya. Wah, di sawi ya. Ayo wis kepepet lagi awake dhewe. Hebat. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Klinik. Mambian Tambah wit. mayone Yo. Ya. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, oh gerajakan kok wau. Niki anu se gelang alit riyin. Nggih. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belah biangan. Gendeng biangan Os, yop. Op. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Ayo wong bedok pitik. Nyaram Dicari acara ngendi to jangan. Maksud tak bareng ngene iki. Lah piye to? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Ah, coba ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya. Jegleng Niken. Pianyu wangi. Banyu As. Oi. Au. Jempolnya tak pidak. Oke, dhewe aja kena itu. Halo. Ayo. Piye? Oh ya. Wetan Sagaran. Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku ya. Mbak Dita, ya. Belam yang Oh.
kali bawa acar. Ya nek arep jenggel iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Iso koprol ya, Mbak. Apa? Apik to lho. Jenggelengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenggelengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Yo nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa yo tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumelyaring Taman Sari Nusantara. Belakang. Karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Nunuk, matur nuwun, mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken, karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Nunuk. Ingkang baku napa ingkang dipun dayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Nunuk. Sami. Ngomong sami tok ibu ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya aku Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke.